takut yuda sumeput anda tangi jasa terus akari raga badan kari
Mas Kusdi Arjuna? Menika Nggih. sampun wonten pamundutan. Pamundutan laga. Menika saking juragan soto bathok Kali Kuning. Kuwi iki ajeg ya Mas. Warungnya ada di sebelah Kali Kuning sana itu. Sebelah sana, ya. Buka dari jam 6 pagi. Sampai jam. Pada malam hari ini juga buka stand di paling selatan. Oh, bakul soto Mas. Wah, aku yo gelem iki dari soto. Oh iya, iya. boleh. Boleh. Ya, request lagu nanti ada Upomo, Sinarengan dan Ayang-ayang. Ya, oke. Boleh nanti dipinangkani satu persatu ya. Bacot gesek ta? Ya kok eta Mas. Kata bunga ganyo kapindo sari putri wani kabeh mau apa iki. Sing ngaturaken pambagyo kawilujengan. Anje masuk Wilujeng ke dalu, anje. Sagung dumateng para pamirsa, para pandemen, kesenian jadilan, kanca-kanca, para pametri budaya, kesenian jadilan muda Bromo Satrio. Kang Mijil saking tlatah Bromo Nilan, Purwomartani Kalasan Sleman. Yogyakarta. Suka parisuka lumantar ing sukaning manah, atur panglipur sagung dumateng para pamirsa. Nggih, Mas. Ing dalu punika sowan wonten ing mriki Alas Ketangga Bathok Bolu. Ya, oh Mas. Ya, Suran. Suran. Ya, ini pas Ya. tanggal sisi Suro. Pokoknya adewe Suran ini mesti tekan kene Mas. Insyaallah. Insyaallah panjang umur ya Mas. Yang umur saben tahun semoga ya ana sing ngejab ketok iki. Aku duwono. Ya, iki Mas Eza terima kasih. Ya, ora Eza ini nek ngendangi terus ra iso ngomong ngono ya Mas ya mau tak jek omongan iki ra semaur iki Mas. Kang Slupan Demit. Ya, pinangane pamundutan. Iya. Dari Juragan Soto Bathok Kali Kuning. Iya, Mas. Ngersakaken Sinarengan atau Ayang-ayang salah satu Iya, dulu, monggo manut boleh. penabuh kita yang Yeay. masih enum-enum ini. Adik-adik ini. Adik-adik iki berarti. Yes. Koyone iki aku iki tuwa banget ngono lho Mas. Bela piye? Aduh nak ya ora ketok tua ta Mas ya. 85 isih kok ngene iki kira ya wis alhamdulillah lho ta. Balungnya aja klotak-klotak. Nggih. Heeh. Mungkin nanti ada yang mau request lagu boleh nggih Boleh Mas? sekali. Ya, langsung Nggih. Ya. iya, nggih. Heeh, Muda Bromo Satrio. Ayo, sudah belum? Konco-konco? Ya, ayang-ayang bareng Muda Bromo Satrio. Ayo. Aku saya Mas. Rasane ati kata sakiting elia hang nyawa aku kowe lambung tresna. Mas wong ayu tak jaluk seleh katresnan panceri tresna iki akeh pacoba Arep tumeka nganti katresna iki yen aku sliramu radya senadyan dunya ra iso nampa bakal tak jaga yen durung kapisan rekan kuwasa Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan
isih nyawiji. Muda Bromo Satrio. Asik. Mas Musti kane ati tresnaku siji tresno iki abadi Dewa-dewa Megas mara Kuasa ati kawula Angkat kula Laku tresno datang Kendat sakit teko Tak rewangi Tak pateni Laire tresno kang suci Kasunyata Yen aku siramu isih nyawiji Dewa-dewa Megas mara Kuasa ati kawula Angkat kula Laku tresno datang Kendat sakit teko Ya, ya ayang-ayang sampun ngatur Mas. Urung rampung ora apa-apa. lagu yang secepat Kilat. kilat. Oke, ayang-ayang sampun ngatur. Apalagi dari teman-teman Jadilan Mungkin kersakaken aja. lagu napa? Nggih. Tadi ada sinarangan juga. monggo Si, derek belakang juga. belakang. Ada yang request ke atas Nan Sejati juga ada. Ya. Ini mungkin nanti hantu-hantunya juga mau request boleh. Boleh, heeh. Nek dadi hantu ki kok iso omong, Mas. Bisa. Iso. Kamu kalau mau komunikasi dengan hantu ke Pakem. Oh, oh gendeng ya Mas. Ya, ini nanti ada berapa babak Mas Gusti Masih Arjuna? ada 5 babak. Oh 5? Betul. Aduh, sampai jam berapa itu Mas? 0300 Oh oke ya. dalam bentuk bayangan. Heeh. Oke, wancini pun goro-goro. Iya. Ayo kanca-kanca. Mau nyanyi apa ini? Sinarengan, oke. Ya.
ngentekin neng tengah wengi netes embung sing ngancani aku sampeyan kaya lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa joget neng tengah jadilan beda rasa gandeng tresno hey Ya, semoga tarik dulu mas. 3, 2, 1 yo.
Oke. Iya. Ayo mas, nah mas, durung mandi mas, yuk. Durung mandi mas. Potongnya isi mas, ayo mas. Agak susah ha. Yuk. Bisa mas. Tangannya isi, yuk. Ayo mas. Iya, jaluk nanti le. Yo. Yo. Sombong. Ya, nek jadi lagi belum pat mas kudune. Awas. Ya. Ayo, ayo turun nak, turun nak. Jadi lantar nanti gimana? Sipo. Iya. Selanjutnya. Wah. Pamitan bolong. Angin nih. Iya. Yut. Sembuh. Sembuh. Ujung Bromo Satrio. Wah. Ya. Iya, os. Pamit mulih bono ya. Iya. Studio.
boten pilot keto nganti mung sia-sia. Yuk. Yuk, yuk, yuk. Oh ngata, J. Siap Pak Pawang B. Pripun Mas? Nah, lagu J. Oke. Oh, selani lagu Rien? Nggih, Ya. nggih. Oh sih. Oh, siap nggih, makanya langsung diangkat bareng-bareng. Met rapot. Ya. J, tasih ada bisa diutang ra Mas? Bisa. Bisa apa Mas? Mau ada terus tekane mati. Atau oh ya kata sejati belum? Iya, kita duet bertajuk cinta dulu Mas. Baik. Oh, muga-muga sura iki sing urung duwe jodoh ndang ditemukan jodohnya ya Mas. Amin. Sing duwe utang ndang Lunas. Sing wis dibojo. Sing agek purik ndang apian. Amin, nek amin. Oh, sing duwe bojo ya muga-muga ayam tentrem. Kayak dhewe ngene iki sura ngene iki ya gur ngopeni jadilan ngene iki ya. Kita harus bersyukur. Nggih. Bener Mas. Iki manten ya sepi. Ya. Iki ngono ak dhewe kudu iso men rezekine lancar ki mengamalkan sebuah surat ta. Apa Mas? Surat tanah. Didol ya Mas. Pinter men to Mas. Terus ngene-ngene iki ya lulusan pondok ya aku. Oh, santri pekak Mas. Pondok alkohol jadi. Ayo. Sebelahnya ya, Cik. Oh Mas. Aku nek muni sebelah kalau kuwi kelingan sing ae. Pujo Bromo Satrio Ada Mas Kusdikar Dika Melia Sambung Suara
Iya. Awas, halo. Iya. Iya. Becake ngawur. Wong jaran kok Oh, becak. oh, kok. Jaran, jaran. Tolong ngawas saya. Tolong sih Pak saya. Nek jaran ki lak ya ditumpaki ta, Mas. Oh iya.